adalah alamate anak soleh. Nggih, monggo saged dinikmati. Selamat menikmati. Alamate anak soleh iku papat, badane mukmin anut ing syariat, kang dihen lisane alus ngendi kene kepindo mulia akan ing wong tuane. Alamate anak soleh iku bapat, badane mumin anut ing syariat, kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulia akan ing wong tuane. Moga-moga kita bisa